Siji ae lok iki. Baru dirembuk ini. Baru dirembuk, nanti kita tanyakan setelah dirembuk. Pakde. Ceng-ceng cilik berapa, Pakde? Iki 2000 seperapatan. Rod. Waduh, kalah saya aku. 6 bolong. Melu gagas. Semaut malan. Kalah meneh lho. Ini minta 8,5 ya sing ngabang. Minta 8,5. Ini mau jare juk 6,5. Pasar jelok iki. Wah iki lho. Moncong-moncong. Moncong-moncong punya Mas Sodik. Moncong kebu. Moncong kebu sama moncong biasa. Yang minta belum bersahabat. Ini juga ada moncong merah simental. Simental juga ada 2 ekor. Mintanya 7,5 atau 8,5. Ini seperti itu moncongnya. Saya juga mau cari moncong tapi pelan-pelan yo. Itu tukur oleh ya wis. Ini masih di bagian susun ya Mbak adikku aku. Peta, golek sing ndi ta? Golek sing murah ndi ta? Murah to ora apik ngono ta? Murah iki lho, putih iki lho, murah. Ho, sing murah sing putih. Wedok. Padang mancenan. Wedok niku. Oh, jare nek putih ngono iki wedok jane. Lanang. Golek wedok nek putih jare. Pake dirembuk no kok ngono kok. Ngene iki ya. Nah, ini baru dirembuk sama Bapak Itani ini, pedet ini depan saya. Wah, ki dengerin mbahne nggo sa pedet api ya. Ngono ki tekan berapa, Pakde? Tekan piro? 6 likur. Ki mbahne dengerin nggone apik men. Ki ha yo nek ngono ki rada patut mbahne. Rada patut mbahne. Wah, agik KO Mas Patkur. Iki gonmu. Udu. Ngene iki tekan piro, Tur? Wah, minta 8,000. Waduh, kalah sih aku. 6 bolong. Melu gagas. Ditawar 7,000. Lek anu ya bos, lek nebang karo kasute. Semaut malan. Minta 8,000 ini. Minta 8,000. Pedete ya apik, Lur. Ini kok tanjuan, Mas? Dari Timur Jawa, Jawa Timur. Sing liyane sing apik ya. Ha gonku ngene iki kita kaya useng-useng ngene kita. Sik ndi ta? Pira iki? 850. Kaya ngapa ta 850 kita? Ya jadekno kaya ngapa? Ini Bu Ata iki arep tuku pedet iki, adiku glo. Apiki kita ta? Apik kuwi to. Ndase, Mas. Wah, ya apik kuwi to nek pedete. Sik kriting piro, Mas? Sing kriting 850. Kelep 7,5 bolong renek to.
lu tau ora oleh ta. Mintanya segitu lur. Nek nek nah, sing kuwi. Sing kuwi. Sing kuwi bos. Sing kuwi. Cek ae. Polo seprapat. Kok rek sing nyantol ta? Mosok nggonku tak tukok ireng neh ta. Yo aja ta. Lah nggonku wis kaya ngono rek metune rek. Wah, ora masuk. Kayak ora masuk. Iki murah lur. Ning gak masuk ya lur. Lho. Gak masuk. Nah, sing ireng ngene iki piro, Mas? Ireng. 6 seprapat. 6 seprapat. Iki Bang Santo. Halo, Bang Santo. Baik-baik saja. Aku kalah aku. Aku kalah aku nak musuhke Bang Santo. Teluk. Gak kuat aku, gak kuat. Rokok ilang. Udut nyonyo udut. Abangmu njuk piro, Lek? 8,5, Mas. 8,5. Ya sing dekem kuwi, Lek. Sendi. Sendi. Iku. Ana njuk 3,4. 3,4. Kalau 3,4. Cing Lek, mendang 2,5. Ya sing ndi? Ora loro bolong to. Aku nak balik kan kocok tak kono kan juga kono. Nah, eh kalah meneh dulu. Ini minta 8,5 ya saya ngabang. Entah 8,5 ya. Ini mau jari juga kurang 6,5. Wah, mintanya segitu. Sing ulah seireng piro? Heh, ulah seireng. Mitu setengah. Jalan di sana. Mitu setengah, mitu setengah. Jere nyak nyantol, ajere semuni mau jane yo. Le nyantol le angel iki, le ngono. Pedetan rame, mesti enek pedet api-api ini lho. Pedetan rame. Mintanya seperti itu. Kita ke pedet moncong pedotan. Nanti kesini lagi. Ini ada pedetan. Pedetan FH. Ini baru direbuk sama petani. Ini siji elok iki. Baru dirembuk ini. Baru dirembuk, nanti kita tanyakan setelah berembuk ya. Pak D. Ceng-ceng cilik berapa, Pak D? Iki 2000 seperempatan. Rod. 2 seperempatan rod, ora sadar tak kira-kira yo ben. Nah, kepacet petule nang kabeh. Anak wedok kabeh. Ora anak wedok mah tidak boleh. Tidak boleh wedok malah 10,5 Pak itu. Dite malah muda. Iya, 10,5 Pak. Wah. Oh, wedoke dadi larang iki. Dadi larang. Wedoke dadi larang. Mintanya harus dirut. 2,25 2,25 Oh, iki murah iki ta? Iki lho ta murah ta. Wis tau duwe. Oh, lha iki murah ta anak iki, tenan iki. Wis tau duwe ngene iki. Tukane piro? Wis kaget itu. Lah iya, 15. Wedok iki lho, wedok ngene iki murah. Iku kan ngono kuwi lanang sak 500, sing opane 5 sasi pe sing. Lho, Bro, iku nak kok iku kok jombonmu, Bro. Murah wae, Bro. Sak pengen ya. Lah iki juragane. Wah, pas sapune gede-gede ta. Oke, terima kasih. Kita ke pedotan terlebih dahulu. Nanti kesini lagi, golek pedet. Salam dari lereng Gunung Merbabu.